Mayu. Ayo tak bebarengan. Sadaya seminyak sini. Nepati undangannya Kakang Buel. Bureng. Sadaya samira. Berot blangkir. Bombo. Merontot baparangan. Aja nana seketinggal ngare. Bangga. Mama tuan rumah, Mimi tuan rumah. Mangga Kang Bureng Aja lali selawasi. bokat sampean arep badhe musyawarah sareng Kang Blotong. Sumangga bom-bom tak pirangaken. Ya barang tentu bom ya. Anane pukulan iki pasti ana musyawarah ya. Iya. Rokok cendang bunga. Kakang Blotong ya, sambil kita nunggu Kakang Buel pinangka atasannya kabeh para kiagam, para polmak. Mangga kita ngobrol sementara ya Kang ya. Agak terang Abang disebut Mama Kaji Canter karo Mimi Hajadaria. Mane wong sedulur. Mimi Layu Aja tekani larane. Bureng Nun, memang sing aran tugas itu merupakan kewajiban. Ya kewajiban Kang. Ya artine nembe bae kita iki Priya Kang Blotong. ya artine ka istirahat. Iya. Mendadak Kakang Buel ngundang kabeh para polmak. Bener. Iku dadi bagus sih. Bakal kita bersepakat indane kita wis pada kumpul. Mama tuan rumah, Mimi tuan rumah iki. Ya memang sing aran tugas merupakan kehormatan lan uga kewajiban para polmak lan para demak. Senajana jaring basane masih ning gorok. Oh, keringet sampai kerbodos. Iya. Si Kakang ngemaklumi Bureng iki, tentune Kakang Buel iki duweni tujuane. Kang Buel kudu Kang Blotong. Mangga Kang Buel mangga. Kanggo mamaci seko iki. Iya. Ya sampun kirang memaklum Kakang. Sebab tugas merupakan kewajiban kula para polmak lan para demak. Iya karibono Demaraji. Cuman Pak, kita mengingat dalam waktu. Coba bilang menit-menit. Ya wis setekan-tekane bae lah Kakang. Jadi gigi mengene. Enggak poin mereka poin. Mimi Risa, majikan tua, yang mana sayang. Sok jangane pada dielegi, jangane. Aja dilek Bambang. Diuyup. Oh diuyup. Segane dipuluk. Wis ya ingan. Bakat dilek mangan ngopil ya. Kongkon lirin kang akane Bambang. Sadut wis mangan, bokat durung mangan ikan ning jero, ana berit. Iya dong guna apa? Kari diarani beli ngece kayak konon dengan. Kang Buel. Arik sadut makana laka ora enake. Ya mbok saton beri cok dipangan. Iya kun mana berit sote kok kon gebuki berit. Ari mangan maingan sadut mah ya dudu berit. Dudu apa mangan? Dudu Apa? pastel. Masa beruaiku sirang sekarang pastel kayak apa? Sing jabure segitiga ning jero ana biune kah? Arane apa kuno? Pastel. Dudu pastel kan mau. Combro. Sekarang pastel iku pakaiane pada. Iya. Celanane pada arane pastel. Arane baju pas sesetel. Bakane segitiga ana sopune mah arane risol. Ya. Mangga. Anda mana Garot? Ngomong gue perut. Lan kabeh para debang mustine selera mikir rasa kaget ya. Sawise kumpule
para kegeden seakan-akan kayak korban perasaan. Gila. Kang sengaja si kakak iki oleh tugas tadi. Oleh tugas. Iya. Tugas saking sinten kakak? Tugas Kang Den Emban lawan si kakak termasuk seliraku kabeh. Tujuannya coket tekani Cirebon. Tekani Kesultanan Cirebon. Ya. Maksudnya? Loh maksudnya? Apa sih Raiki orang ruh? Apa sih Raiki orang mengerti tepriwen? Loh ya kula mau artine kewajiban ya ada di teka bae tujuan mah duru-duru. Nah iya kita baring rokna supaya iya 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 iya. Tadi Bobo, iya. lamun Bobo pengen weruh, tujuannya kita iki kokor ngangkir Wira Condong kang ana ning Cirebon. Kokon ngangkir Wira Condong. Iya. Wira Condong. Oh, apa nama tugas marang Wira Condong kakak? Ya wis marang tentu Rai. Jadi Pangeran Dharma nugasaken Kakang Bulan Wolpak Dermayu kongkon ngangkir Wira Condong sing ana ning Kesultanan Cirebon. Cirebon. Maksudnya kongkon balik. Ya untuk balik ke Dermayu. Konon kudu tujuannya mah. Sebab apa? Memang bener orang pati-pati kayak gini sesembahan kongkon si kakang mesti ana perlu kelawan Wira Condong Rai. Memang bener kakak. Kula uga mireng bahwasane Wira Condong iki lagi ngaula marang Kesultanan Cirebon. Artinya lagi bujang. Lagi mengabdikan diri marang Kesultanan dalam Cirebon. Adapun kaya dene Gusti Pangeran Dharma nugasaken Kakang Bulan Wolpak saking Dermayu termasuk Bombong kongkon ngangkir Wira Condong. Iku mah merupakan tugas kakak. Ya memang Rai, singaran tugas itu merupakan suatu kehormatan. Apa balik iki kang dadi tujuannya kayak dari sesembahan kang aning Dermayu mesti ada perlu kelawan Wira Condong Rai. Wis barang bentuk kakak. Ya Liwali-wali Gusti Pangeran Dharma nugasaken Wira Condong kongkon balik. Mungkin ana sing dadi tujuan antara Doro Bupati Pangeran Dharma lan uga Wira Condong ya mungkin bakal mangkonon makono kang blotong mulane nyan pengen perlu sote kokon balik ya bener kita pengen ketemu pengen kangen karo Wira Condong. Wis kangen ditinggal wis lawas koson ngabdi ning Cirebon bae ketemu ka lagi bulan mulut mau kaya apa nah kepoko balik ora ngabsen nah saat kapan waktu kapan kula berada di Cirebon. Rai, saya kira orang nanti nakang becek ya. Iwan tepat kelawan waktu lalu saatnya kita mangkat bebarengan anak Cirebon di akhir Wira Condong bebarengan. Gileres ya geng menghadap lawan pemimpin anak Cirebon bahwasane Wira Condong kudu kegawa marang Dermayu. Iya. Konon ya. Ayo, Bom sebelah kanan Bom. Ya Cirebon kan ngetan. Ya iya. Kok kono mah timbangan. Ya iya, di mana mah timbangan. Pinter. Ayo, hati-hati. Wira Condong, aja kaget. Kami para demam. Samya budal Lotong, Mangga. Dana, Toyo. Ayo, ajak ke siwe. Lancir, ayo, angkat bebarengan. Semangat. Wira Condong, ajak kaget bom ngangkir sampean. calon tuan rumah Dewi
Wagendon alon dingin wa sawise sekabeh kadang pinangeran lan uga para elang ngincang itu mindake pun Wagendon Mimi Nisa majikan tua ngincang itu mindake Wagendon metu saking Kesultanan Cirebon kelawan Wagendon ora biasa lawan Pranti kelingan kenang manekang kaji cate Mimi aji daria ning tengah-tengah perjalanan kabeh kadang pinangeran Wagendon menghentikan langkah kabeh kadang pinangeran lan para elang maksud kelawan tujuane kula banget durung mengerti Wagendon Mimi nyanto mama nyanto Jujang mayang pamikulan Kang kaji cantel Mimi aji daria wong sinjam Imana saya Alhamdulillah Irobil alamin rayi. Pertama-tama Wagendon mengucap puji syukur alhamdulillah. Mama Sofi sing duwe sayur asem aja lali Berkah kemurahan Gusti Allah sehingga kabeh kadang lan para pinangeran saking Kesultanan Cirebon diparingi waras rayi. amin amin Sebab kabeh manusia urip ning alam dunya pertama-tama sing dijaluk iku waras. yang bener Jareka sing aran sehat iku di atas ning segala-galane. yang Senajana uripe sampeyan ketunggul dunya sawae lega mobilnya pirang-pirang tapi lamun keadaan kondisi awak sampeyan beli waras ya menurut jare ingsun ora enak rayi. Tapi sebaliknya senajana uripe sampeyan pas-pasan kerja esuk ketok sore oli sore peragat esuk kondisi awak sampeyan waras alhamdulillah. Mama bumi sampun lali wong seduluran Obat kanggo mama bumi mutur Isa sing degang sepit majikan tua Mama iso sing duwe sayur asem wong sinjam Mama layu Mimi layu sing duwe alas selor dewe Karena kondisi awak sampeyan waras sehingga kabeh kadang pinangeran dinakien ketemu karo sedulur sing ana ning kota Muntur rayi. Sewise sampeyan dipai waras sampeyan kudu bersyukur karo Gusti Allah Azza wa Jalla. Karena Gusti Allah ngupai kenikmatan daun nempel ning awak sampeyan sing langka ukurane sing langka bandingane menurut jari ingsun. Dadi sehat jasmanine kelawan sehat rohanine rayi. Sing diarani sehat jasmanine bae rohanine beli sehat delengen wong edan nurut dalan sing langka aturane karena rohanine ora sehat. Kanggo Mimi Satria sing dijamu Kang Sugeng badan saya bosmu seduangan Mimi Satria
wong sing paling eman lah sayang. Sehat rohanine, jasmanine beli sehat, ya ora enak. Jare ke anak paribasane Priben Jawa Kondon sawai lego rabine deno numpak motor tinggal rokok tapi yang dengkulete lo yang mantakan sampeane ora bisa aglak oblok rayi. bener Wagendon artine harapan yang kita wong urip ning alam dunya iku pader gesing dijaluk cuman telung perkara Diantarane rayi sing pertama sing dijaluk iku ila kejaba waras. iya Kelawan nomor loro sawise waras kita sing dijaluk duwe beras. Sawise duwe beras kelawan sing nomor telu sing dijaluk bener jare sampean kira-kira denggune Kono ki masih ana ning Taiwan. Noki mang. Kanggo uki gede. Wong sing paling iman dhewe. Saumur pribakal lali. oh alhamdulillah gamelan pendopo Cirebon ya sing dipimpin kacungakane kokon liren kari bokat kita madurung teka sebab akak repot entah sing sawah mauku iya kabeh kadang lan para pinangeran kula dalem Wagendon temtune sampean dinakin rasakaken kaget kaya dene Wagendon minangka sesepuhe sampean ora ilok lawan peranti ora subrian kelawan sabren dinakin Wagendon mundang sampean tujuan utamane Wagendon pengen caturunding rayi pengen tuker pendapat ya sing dibahas ora liyan maning iwal bujange Gusti penyembahan ratu. Dadi maksud kelawan tujuane Wagendon pengen gunem catur tentang membahas bujange Kanjeng Panembahan Ratu kono. Iya kaya dene Wiro Condong ya manusia asal saking keling Bujang ini Kesultanan Cirebon iku beli setahun rong tahun rayi Lawas tentune wa. iya mung sayang 1000 sayang ya. Sing mantak disayangkan ning leban dine Wagendon. Bisa ne Wagendon umbulakan sampean Wagendon garap takon ning sampean serening bujange Gusti penyembahan ratu kaya dene Wiro Condong saking keling ya waktu kiyen ninggalaken Kesultanan Cirebon rayi sedangkan mangkate Wiro Condong iku primisi ora pamit ya ora ngupai weruh ning Gusti penyembahan ratu. Pokat sampean weruh apakah Wiro Condong ana omongan karo sampean Wagendon. iya Pantesan gak pantesan artine rong minggu kiyen paribasane kula meneng ning Gusti Panembahan Ratu biasane selalu parek Wiro Condong lawan kadang pinangeran lan para elang tapi wis oleh rong minggu kiyen kula pribadi durung pernah amprok wa. Lebakian kesingaran kesalahan yang menusa rayi ya jarekah singaran menusa ku aja bener jare dewe ya bener jare wong sejen kapal wong bener jare dewe mengkone ngaca para secara PDW ya satu bukti kelawan nyata ya Wiro Condong dadi pawongan dadi pembantu ya bujange Gusti penyembahan ratu sing dijaluk ning Wagendon lamun dheweke wis ora seneng kerja ya ning Kesultanan Cirebon ya tinggal ngomong terang-terangan aja ninggalaken dengan begitu saja
Kapan carane menen sing repot iku dudu Gusti penyembahan ratu bae. Kita sing dadi bawahan kaya melu kangelan Rai. Iya tentune wa. Artine senenge Gusti penyembahan ratu termasuk senenge kula sing dadi kadang pinangeran. Blenake Gusti panembahan ratu tentune blenake kula sing dadi kadang pinangeran. Munggu pendapat kula kin Mas Rening rembugan Jawa Gendon. Iya. Kaya dene Wiracondong tanpa permisi ninggalaken Kesultanan Cirebon. Apakah dheweke pengen nanjak gaji konon? Iya Wak Gendon kan mau kan ngomong. Lamun dia dheweke pengen gaji nambah atau naik ya tinggal terang-terangan ngomong karo Gusti penyembahan ratu. Oh, aja modele kaya mengenen Rai. Lamun dheweke gaji pengen nambah sing sebulan piraika. Terang-terangan. Lamun dheweke pengen kerjaannya supaya ringan. Tinggal terang-terangan. Aja ninggalaken Kesultanan Cirebon tanpa pamit karo tanpa permisi karo Gusti penyembahan ratu sing kangelan ya kabeh kadang pinangeran. Mulane tugasnya sampean waktu kiyen Rai bisa nih Wak Gendon ngumpulaken sampean. Ya langkah maning otomatis sampean tugasnya ya bareng-bareng ayo nglati Wiracondong ning endi anane Rai. Jadi tugasnya sekabeh kadang pinangeran lan para elang saat saiki kongkon glati Wiracondong. Iya. Wak Gendon. Iya. Singarane wong glati wong iku enteng kecape abot dening sanggane wa. Diarani enteng kecape Rai. Enteng kecape kita kan sekedar goleti, tapi abot ning sanggane. Mending-mendingane lamun goleti kaya dene Wiracondong kita ketemu, tapi lamun beli ketemu tentune kita kan oli bendu. Sedangkan kaya dene Wiracondong kan wujude dudu benda mati termasuk manusia benda urip. Kari wong glati benda urip kangelan. Ya kangelan. Sejene glati benda mati. Apa benda mati mah menengene mundur ditekan ya pasti ana. Tapi kata manusia ku benda urip. Tapi dagat semono Rai kewajibane sampean. Oh, jareka ana paribasane. Demi suksesnya Kesultanan Cirebon ya. Demi menjaga nama baik Gusti penyembahan ratu tekad batine kabeh kadang pinangeran aja maning larane Rai batine kula ikhlas lan rido demi pengabdian kula terhadap Gusti penyembahan ratu. Aja watir Wak Gendon. Senajana anak sapa kini Wak Gendon. Para kol mayu. Loh, ana sapa Rai? Kita tak keperangan. Ana ini Wiracondong ya. Oh iya, dengar pakai uang urbane kita promi loh Tekane sing penawatku. iya Suara dari penawat. aduh Priben wae. kian itu dalam organe Tarwati kesasar tak ini kaya makini Dalang cecek Tarwati bapak kesasar meneh. Coba takonan awak. Ya delengen Rai sandangannya dikalah ke rombongannya kita ya kelambine abang kabeh lancare trotol rambutnya lah kasing cendek Rai dawa-dawa kabeh kaya ini rombongan Jawara bapak ini Duduk darane padude putra bungsu disangka padude putra bungsu. kita pernah mendaki nih bocah. oh sampean pernah mendaki Rai Pernah mendaki. lagi di perapatan Muntur Iya. Perapatan Muntur. lagi apa Rai Lagi parkir. berarti calon Adine kan pantesan mirip. kari di perapatan Muntur makan menjalan ma adine kapatnya kakaknya Jalil Makol makol para demang gini mangga Kang Bul.
Tenang Rai. Sabar. Rai, kami para kolmak Aling Indramayu. Kayak konon. Kita hentikan sejenak perjalanan sebabana manusia ya tangan di depan kita. Mangga ditakoni kan. Kok dingin sedurunge ingsun garap takoni sampean. Enak ingsun lagi catur gunem lagi tuker pendapat kelawan batur lan sedulur. Anggur-anggurane setekanan sampean. Kisana jare ke anak paribasane Teja Sulaksana. Teja wong peci Sulaksana anyar pinemu. Sedurunge kita garap takoni sampean sinten namine menusa asal saking endi. Siraiki mungkin rasa kaget. Iya. Sawise anak manusia kang ana di depan sira. Sengaja aku iki bakal tutur wale kawan sira. Kang sestune aku iki kabeh para kolmak sing Indramayu. Nah, ya iya ko. Para demang. Para demang para kolmak sing Indramayu. Kolmak demang saking Indramayu. Astagfirullahaladzim. Bukan kula mau anak-anak sampean kok Bisa ngawong sejen. Wong Indramayu. Iya. Indramayu. Aduh. Ya wareg mang. Berarti dapat Indramayu ya. Iya, yang dapat Indramayu kan masih di bawah Bandar Kodingin. Oh. Kang Buul. Ana apa maning? Masa rombongan Pinangeran ikut delengan raine kayak bandot. Bapak Nun. hargailah mungkin niki wong Cirebon kaya-kaya. Oh, wong Cirebon. Ya, niki perlu. Aku takut kelawan sira. Mangga. Anak Rasa kaget ya sapanduran Nana. Kang Sestini sampeyan iki sapa? Loh, masa sampean ku beli weruning kula? Ya, lamun sampean beli weruh, ya singana ning ngarepaning sampean kula iki kadang Pinangeran sing Cirebon. Kadang Pinangeran. Iya. Rai, berarti kita iki terbang gede kabaran ya. Sawise kita iki ketemu kelawan kadang Pinangeran, mestine kita iki takon ngendi keberadaan Wira Condongan. Ana sing nunjuk jalan tekan ning Panembahan Ratu. Ya. Punten tamu saking Indramayu ya. Bokat kula selalu lancang ya. Angganggu ning urusane sampean. Dugine sampean teka ning wilayah Cirebon, temtune anggawa tujuan kang tertentu. Pasti menawa sampean ana perlu kelawan kabeh kadang lan para Pinangeran. Waktu kieu keperluan sampean supaya terbuka mari kula minangka petugas saking Cirebon. Wah gendon. Ya, Apa mulane kula iki rasa kepatiwasa tekaning pemerintahan Cirebon ya wis barang tentu dari tujuan kang tertentu. Lah nikene kula iki bakal tutur wale lawan sampean. mangga. Lamun gendon pengen weruh, kula iki pengen ketemu kelawan Wira Condong sebenarnya. Sebab kula iki oleh beban kelawan tugas. Pak, lu tolong sampean kira-kira bisa nencoaken jalan nanti anane Wira Condong, Pak. Bener aja. Pajakan awak. Krungu sampean. Iya tak krongok-krongokaken krungu. Aduh sing Indramayu tekaning Cirebon tujuan utama pengen ketemu karo Wira Condong. Punten dadi sampeyan adoh sing Indramayu tekanan ke pemerintahan Cirebon tujuan utama pengen ketemune karo Wira Condong. Wira Condong sing bujang iya pembantu Kesultanan Cirebon menusa asal saking Teli. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Bakal ketemu karo Wira Condong. Artinya mulia temen rayi ya kader kelasnya pembantu ya kelasnya bujang sing glatih itu tuh wong sepeser loro. Oh
aja ki Wiracondong ki duwe utang gini Wak. Lah yang ada masalah niku mah urusan pribadi. Mung sing matak sayang seribu sayang. Ya. Aduh sing Indramayu tujuannya pengen ganti Wiracondong. Kita dewek lagi ganti. Yes enake diterangaken mawon lho. Kono. Nggih. Iya. Priwe Wak, priwe. Aduh. Terbang gede kabaran gini sampean gini. Terbang gede kabaran. Ya kabarannya mengkene ya punten gini ya. Sampean Indramayu tekaning Cirebon tujuannya pengen latih Wiracondong ya pembantu nih Gusti penyembahan ratu sing diarani ngomong kabaran soten ya kita dewek yakin lagi kelangan lagi kelangan bujang istana Cirebon ya Wiracondong lawas seminggu ninggalakan Kesultanan Cirebon tanpa permisi aja guyon kau Aja bohong gak Wak? sampean wong wis tua sing aran tua iku urupe telu mengandung arti salah suwijine tanda usia iku akhir artinya semestinya bakal usia tanda wis akhir orang kena bobat orang kena bohong. Astagfirullahaladzim. Dadi ucapannya kula dianggap sampean bohong. Dianggap sampean guyon. Gendul durung pernah gawe bohong karo wong sejen. Apa mani karo sampean. Demi Allah demi Rasul. Luwih artine laporane kula terang-terangan belak-belakan karo sampean. Beli lagi nutup-nutupi ya. Bujang istana Cirebon kaya dene Wiracondong seminggu lawas ninggalakan Kesultanan Cirebon. Alah, lidah tak bertulang. Ini paribasane kedung jeruk lah dijajaki. Atine manusia sapa sing weruh. Wah, lu tolong kita memohon lawan sampean. Kula temukaken kelawan Wiracondong, Wak. Punten begini Wak. Ayo Rai. Sampean kita di petugas wong Indramayu kan? Ya pada wagen dulu ke petugas saking Cirebon. Bahkan sosok seorang petugas orang pernah bobat. Mau kan wis diwarai. Ning Cirebone dewek lagi kelangan kelawan Wiracondong. Orang adil kita Pak. Masih beli ngandel bae. Iya. Maaf Wak. Apa mulane kula para polma kepatiwasa pengen ngangkir Wiracondong sebab bikin tugas saking Doro Bupati Pangeran Dharma. Lamun Wiracondong orang kegawan Indramayu kula iki angsal bendu saking Doro Bupati Pangeran Dharma. Wiracondong lah kaitannya karo wong Indramayu ya. Wiracondong bujangan ke pemerintahan Cirebon. Sedangkan Wiracondong ninggalakan Kesultanan Cirebon. Sing arep pikirannya Gusti penyembahan ratu dudu rombongan sira. Loh, sampean dipae weruh langkah trimane. Sing dadi Wiracondong turu sampean bae. Kabeh Kajang Pinangeran lagi ganti. Ning ngendi anak Wiracondong aja macam-macam sampean. Pada kita dah lamun glati kaya dene Wiracondong ora bisa nemokaken ya bakal oli bendu. Ya kulo terserah bagi sira. Tapi aku turun sisi rasane hati. Lamun durung aku gawe Wiracondong ana Indramayu. Wah Rai. Ternyata duwe tamu wong saking Indramayu sengaja arep nggunting lipatan sejarah Cirebon. Kewajiban sampean dongol-dongol kan diberi kita. Wagendon, lamun wagendon orang membuktikan Wiracondong sengaja Cirebon bakar ning aku. Loh, siapa sampai narane? Buel. Haturun kabeh Demang saking Indramayu. Lamun masih eman ning ragamu, saya yang jiwamu tinggalan bumi pertiwi Cirebon. Wah, wong Cirebonnya tanyakan orang bener sekali ucapannya. Cepet-cepet dan panas kakak. Ayang apa ibu nelangan Pinangeran? Wagendon, ning kene papan padukan darah sing legaya kanggo ngobati begal nyawa. Siapa kau penunjuk di antara kita kau sampean? Rai, dia turut kabeh Kajang Pinangeran diusir tamu saking Indramayu. Aja khawatir. Wahai buru, lamun awakmu sengaja pengen pisan cacat coba lawan Kajang Pinangeran. Ayo buktikan antara wong Indramayu lawan Kajang Pinangeran saking Cirebon. Ada Kolma, itu Terus Maju teh. Kakang Cukuli Nampiraos
dihormati Kang Haji Cantel ini Hajadaria tobat iya ayah mampus wong Cirebon tobat Belayu ayo aja isin aja wira disantap wong Cirebon isin ini melayung lamun kalah dodol beton dodol berat iya bagus membelakan diri wani sumpah tulah demonisa Belajar maju Rai dihormati sing biala selor mimi layu selalu kebayang iya yang istri itu sebengi iya aturan semono-mono baik ngalih bapak ayo wong Cirebon lamun wani ki ngeroyok aja ngeroyok belajar bagian dikeroyok ke wong teluka aduh setan sun prikuan diri jawa wani sumpah sudah dapat sampean iya wadah berat isin nih mama bumi kak pala isin nih mama bumi yang istri ayo sebengi bisa turun iya bagus doyok sudah ala selor iya robek kertasari mah wajib nyawa orang wajib duwe ayo desa leko andi tapi tidak wasapi wakil joyo pulan naksir sing penting Arab tua Arab asar sayang di bawah yang kakak pengen kelakon darah singadon waduh doyo lekuk kalimir eretan para laut bagian doyok pula naksir sing penting Arab tua Arab asar sayang di bawah yen kakang pengen kelakon sarate sing alon ayo Rai Gulete jogolannya kita mau bisa diserang iya seneng tak cokot kuping sih ada aduh bocah ini ki nyokot kuping dingin rebutan gerapan sampean salah jadi nyokot kuping cokot tunduknya ku
Oh, kulit nyangkut kuping kayak bocah cilik. kayak bocah cilik sampean kuwi ya. Pada gulet, pada ribut. Apa sih jadi masalah? Rebutan dereban. Bocah kuat kari melet. Ngecer Romidi ku. Direkan rangat tukang derep sama. Boro-boro rebutan dereban. Panenan baelang kasing derep. Dilawani mangkat sandiwara. Bro, sampean sila pura diri tua. Punten Gusti Pangeran Gebang. Iya. Bisa terjadi kakak yang makanya jari dek kula demi menjaga nama baik Cirebon. Bener. Karena kula itu durung suwe ketekan tamu. Setelah takbir saking kula tamu saking kota Dermayu. Oh, kin tamu sing Dermayu. Nggih. Terus priwe, Pak? Setelah tetakon ini kula tujuan utama tamu saking Dermayu tekaning Cirebon ya arep nglati bujang keraton Cirebon. Oh, kaya dene Wiracondo. jadi ada sing Dermayu tekaning Cirebon. Iki tujuane goleti bujang Cirebon sing asal saking Keling ya sing duweni aran Wiracondo. Wiracondo. Konon ya. Nggih. Ya wis engko isin arep takon ya. Mangga. Punten. Nggih, mangga. Bener sampean sing Dermayu. Leres. Sapa arane sampean? Kula buwel. Arane Tugel. Buwel. Demang buel kono Gusti. Oh, arane Buwel. Arane buel kini Gusti. Menang ngomong keding. Hari kune sing punu kena telu siapa? Sapi. Warakna Kang Bul, warakna. Kini sapi. Sapi. Sapi perah. Yang kari gua mah langka bunuh ke orang. Paling punu ke sapi ya. Bedakan kakak mah. Jadi sampean iki sing Dermayu. Nggih. Bisane tekaning Cirebon, apa sing dilaporaken ing Gendon sanalika mau? Sampean bener goleti bujang Cirebon ya sing anduweni aran Wiracondo. Leres. Sampean tekan mrene ditugas ning siapa? Yang pemimpin kula. Pangeran Dharma. Pangeran Dharma. Ngomong keding maning. Bisane terjadi perang antara Dermayu lawan Cirebon. Masalahnya lo bener kakek alasan. Sing dadi alasan Diwarai langka. Wiracondo. dadi diwarai ning Wagendon bahwa Wiracondo langka. Buel ya. Dudu semata-mata Wagendon iki artine mbohongi ning sampean ya. Terus terang hari sebenarnya maning Cirebon ki lagi geger ya. Geger masalah apa nih? Artinya geger kehilangan ya. Sing hilang iki dudu merupakan harta benda tapi hilangnya wujudnya manusia. Bener sih diucapakan ning Wagendon. Dadi Wagendon ki ora bohong. Kendon ora bohong bahwa Wiracondo langka ning Cirebon. Dadi bener Wagendon bohong. Ora bohong. Ayo jol maaf. Dadi ilang Wiracondo. Iya. Maaf. Ya wis jaluk Sampean sing tua aja kayak konon. Cirebon bisa ribut jaluk pangapura. Gusti. Kita jaluk pangapura. Ayo pangapura mrono. Walontong. Sapa? Gendon. Oh gendon. Rayap. Wagendon. Iya sayang. Ya bokat bom mau kaya perang harus golongan sampean kian jaluk maaf ya Wagendon ya. Oh iya. Diterima dengan baik hati. Allah. Wagendon. Dia anak wadon. Orang pengen tuh matu kayak Duwe rada kepiin. anak yang kami satuan ini apa? Nun Gusti. Sirane masih kurang baik. Apa sih? Semono duwe rabi emane. Lah Dijawab beli ya. Duwe rabi sayang ning sira. Apa sih? Sampai sekian wis anak-anak. Ya wis sing anak arane nang rapah. Arane rapa. Iya. Rabi sira ora pada karo batu. Ya iya senok Asia. Bagus dhewe. Bagus Kayak ning Dermayu ki langka sih kaya rabine sira. Langka. Aji dok demeni
wong sejen. Ya kon kula aku saking ayune ta. Ora. Meneng agak ngomong bae kaya pentol. Saking cantik ya ta. Berisik. Laka kula kapane. Tindakannya rada beli bener. Tindakannya beli bener apa wong bener ingat. Hari kerja dagang panci di ngeret. Aduh, Katan kula. Ayo jaluk pangapura. sami-sami buel ya. Jaluk salin, jaluk Ampura salin. nih kesalahan. Ampura. Aduh, Aduh. tidak balik mana sih kok? Maning ya. Wah, pokoknya kula salah keluputan nyun ampura ya, Pak. La ilaha illallah. Aduh, untung kula iki ora hilap iku Bunuh ke wani bel. Apa sih? Oh, Bunuh ke wani bel. adate kita mah bakal setahun yang nambah daging sekilo. Nah, Iya. ya punten ini Gusti Pangeran Gebang ya. Sawise masalah dikelirakan. Sedangkan kula iki waktu pinjuli tugas saksi Gusti penyembahan ratu. Tujuane kabeh kadang Pinangeran kokon gladi wiracondong ning endi anane. Aja maning sampean ya. Kula kan pada. Kian kabeh para Pinangeran termasuk bala putra Cirebon ya. Iki pada bubar kanggo pailaran sing sebenere wiracondong anane ning endi. Sing gawe kengelan ke duduk kelas wong gede. Kader pawungan bujang gawe kengelan kabeh kadang. Ya kule Ya, sekalipun bujang ari wiracondongan asale singkeling. Nah, bujang ning Cirebon setelah bujang sekian tahun lawase mangkat tanpa permisi. Berarti kan tanggung jawabnya wong Cirebon, Pak. Karena priwen wiracondong wis dadi warga Cirebon. Mulane wagendon ya lanuga kabeh kadang Pinangeran kelawan kejadian saat saiki sanalika mau terjadi clash fisik, terjadi kontradisi fisik antara sampean kelawan para Kholmat sing dermayu, tolong sampaikan marang Penembahan Ratu ya bahwa mengko sing bakal pailaran wiracondong Pangeran Gebang kelawan para Kholmat sing dermayu ya. Oh, dados waktu niki kang bakal glati bujang Gusti penyembahan ratu tuni banding Gusti Pangeran Gebang. Tanggung jawab kula. Pramila kang makaten kula beli bakal buang-buang waktu Gusti badhe laporan ning Gusti penyembahan ratu. Laporakan sampaikan ya marang Penembahan Ratu. Tertinggal kari Gusti. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo buel. Mangga. Oh, yang Kang Buwe. Ya artinya penerangannya mah untung anak Gusti Pangeran Gebang. Apa penerangan? Wal, Salah wal. Don. Isun arepan takon ya. Tripur sih. Bisane sampean iki para Kholmat ya, pejabat sing dermayu, ketugas marang Pangeran Dharma. Teka anani Cirebon kelawan pailaran. Ya iki merupakan bujang wong Cirebon kang aran wiracondong. Tentune anduwene tujuan kang banget wantere. Apakah kepentingan mau seorang bujang ya sehingga sampean akan peperangan demi bujang kang aran wiracondong. Sujare sampean lamun wiracondong ora bisa kegawan dermayu sampean bakale oli benduk. Nah ning kene jelasaken marang isun ya apa sing mantap dadi masalah Pangeran Dharma. Ya ikan sebab cari blotong masalah ikan masalah intereng sebab anak pepunden salah singgine pintu lawang si keteng kang orang bisa dibuka kecuali wiracondong sih bisa buka. Maaf Gusti Pangeran Gebang. Iya. Apa mulane kepatiwasa Gusti Pangeran Dharma ngongkon kula? Kunci lawang si keteng iki langka sing bisa buka kecuali wiracondong. Lah kasih mampu kan Kasih mampu Gusti Pangeran Gebang. Segini nembe ngerti isu nembe paham singaran lawang seketeng iki merupakan pintu air ana ning dermayu ya bahkan ning dermayu ning tiris arane lawang seketeng ya bahkan ning Cirebon arane lawang siglawong ya. Iki merupakan pintu air pembagian banyu cuman pada waktu saat saiki lawang seketeng kang ana ning tiris ora bisa dibuka terkecuali
kelawan Wiracondong. Ya, saiki sun lebih ngerti. Paham ya Gusti. Karena sampean lamun balik ya kenang bendune Pangeran Dharma ya bebarengan kelawan isun ya. Pundi Gusti? Yang latih Wiracondong dianan. Oh ya mangga Gusti. Mengkola mun Wiracondong wis ketemu ya mengko tegawan nang isun bebarengan kalau sampean serahaken marang Pangeran Dharma arepan diapakaken. Oh ya mangga. Ari sebenarnya mah isun sengit bae ning Wiracondong. Apa sih kuno? Ya sing mantak tadi sengit ya. Artinya bujang pirang-pirang tahun ning kene iki bakal dipai bayaran ditolak. Ya padu mangan bae jek ulama. Ngomongnya padahal sekarang bujang kau kabeh kasih diluru duit jan. Duit ya. Kok enggak dipai gaji? Dipai gaji bukan gaji kurang tak tambahi. Ya hari masalah Cirebon kan masalah gaji urusan isun. Tak tambahi gaji angker ora diterima. Ya kadang-kadang sekarang manusia kaya kono orang habisi kelawan harta benda. Ya mung bae isun rasa tersinggung. Apa ora seneng anane isun iki dadi pangeran Gebang. Akhirnya sing bayar para pinangeran ning Cirebon ya sehingga saat saiki Wiracondong hilang tanpa permisi. Ya sampun, saniki mas sampean sing legowo pikirane. Ora kena dari pikiran sing radikal Gusti. Ono iya. Mulane ayo bareng-bareng ya kabeh para kholwas sing Dermayu sedurunge ketemu karo Wiracondong ora kena balik ning Dermayu. Mangga. Ayo Rai makan. Temo. Senajan sampean sungguh